Karang cok tak mat kok wong kok semene gedene. Iki le pesen sempak neng ndi ya. Wis Bagong pancen drewer kok. Gar nembang iki omong wae. Rasane wong kadung tresno. Piye Mbak Yate nek swara kaya ngono kuwi? Cocok ta? Mongko ming dum-dumane oman mitu 5 lho. Kok ya do tegel ngono. Sawetara Rizki nginceng wae nek karo Penti kok. aku ora ditiliki Penti tukang ison durung kenal ra dhewe iki ya wis ngumatke kowe wae. Ada rasa mungkin. Nek biasane iki nonton wayang nek cah nom-nom iki yo wegah lho lunga ning weruh Penti yo kerasan. Ane kira-kira piye sampean kuwi? Tukone anakku ki larang, paling ora sapi 8. Wedhus 5, kirik 7. Walah. Sambet Wis pokoke wis angger duwe Penti padha karo duwe Elisa. Duwe Jepi padha karo duwe Tatin. Wis ngono kuwi. Yuk sing ngendangke anggepe tulus. Nginceng Jepi bae. Rindu-rindu wis rindu bagus kowe tak tunggu wis sing ngeson sesuk ki ra iso turu tekan omah menan kok ana ngeruk tak du karo Reski menang kowe PN. Aku kangen sira kang mas. Waduh jan. Swara bawa kok ngene marai ternyuh ya, Truk. Apa yaten njuk ngeloni bojone kae gelo. Woting ati anglam nglami Cilaka kok leh. Ayo agek iki dalang kok rokok tuku dhewe. Jan cilaka. Lemes. Pitung sasi lawas ingkang ngenteni mung siram wong bagus ngantati ati rindu wengi mung tansah impe-impe jroning ati tanganku jangan kok jampi jenengku
Kowe iki aja guru rene mir. Iki agak rembugan wayangan meneh. Kowe kok do keguyon rano rampunge. Yo ora anggepmu apik apa nek do keguyon kaya ngono. Njuk lemu gendhing iki nek goro-goro ku asah akeh-akeh. Ngentekke wektu. Monggo iki mengko saurunge subuh aja nganti ketabrak subuh kudu wis leren. Kowe do nyambut gawe. Iya jan iya kok wayangan kok madisi gara-gara tok iki ora wangun. Mataman make mah mesake sing gambang aku we. Lah mergane apa? Irama langgam kangen diwiletke gawe wiletan. Pretel tangane. Nek model campur sari pancen rada malah ngono kuwi. Nek rada nglentreh mah ora apik wong iki nadan iki nada campur sari. Campur sarine nek dis nang budaya. Agi ana job ngene iki reng. Sinden-sinden iki ana campur sari ora ana job kaya ngene. Nek gek ora ana pentas ya campur lendut. Mergodo tandur apa ora iso. Pensiunan kok tandur. Kok maido kae ku ora tandur ning sawahe. Tandur ning mayeng-mayeng. Domongi kok. Ora saru lho, Gong. Kae bapakmu ku ndak duka. Kae bendarame Abimanyu. Lenggah ana ngarsane anakku Kumorjaya. Kumorjaya kuwi dewa sing ngandum kanugrahan wahyu. Sing asli anakku kuwi Kumorjaya kuwi sing lenggah ana kayangan cakra kembang. Nek kowe wong telu kuwi anak angkat. Kok wong telu ki telung angkatan. Bapak ki anggar muni anake ra iso ngenehi ngono karo wong tuwa ya muni anak angkat. Anak le nemu ning pasar. Nek karo anak sing iso nyebadani apa-apa nukoke. Rokok nukoke. Ya ngono wae tak tresnani kowe tole. Angger iso nukoke mbako ya anak angkat. Mula Pak Yatin kae tak anggap anakku angkat. Lah mergane lali ra nukoke rokok. Kowe aja do geguyon. Ayo diplayokke ditututi Bendara Abimanyu. Cinariton ki kocapuk ing kono kagambaraken ing kayangan cakra kembang. Nggih. Bukulun Bathara Kumorjaya ingus nampi ingkang wayah Raden Abimanyu ingkang kadherekaken Kilurasmar Badranaya. Wus tanggaping sasmita arsa ngrupmeng daya ngedene kawijil kepareng lucitan griya.
sang moho yekti sawusnya sumeti mungging patraban dang wani ngali wijiling sasongko Bung Bawun langgeng sang ayu palunggan ulun Buya bakal pangling putu uluning Mercapada wayah uluning Mercapada angka wijaya padha kanthi raja nuwun pangestunipun yang ulun kados winantu ing kararjan kejaisen menika yang ulun nun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngandhap pepodo ulun tampa kula ora liwat pudya pangastuti ulun gagi tampanana kula nuwun kapundi wenten mestaka ndadosaken jimat paribih mengkono kula Rama Semar Badranaya manggih raharja blegek ugek satulita humel nampa pamujimu kaya ora ana halangan sawiji apa Kumajaya kowe iki mantuku Kumajaya ku anakku mantuku Ratih Dewi Ratih ya kuwi garwamu ateges kowe kudu bekti karo wong tuwa mekaten Rama Ismaya bekti kula kunji yo tak tampa Kumajaya ora liwat pudya pangastutiku tampan nuwun kapundi wenten mestaka Rama kajaba sangka iku mengkuta kulup angka wijaya apa to marmani jeneng sira ngadhep ana ngarsa ulun ingkang badhe ngendika Siwa Semar menika Siwa Semar gandeng rikala semanten kula nampi sasmita pralampita badhe anggayuh wahyu pramila anggen kula anggayuh sampun anggenturaken tapa iyang pekulun blegek uget iki bendaraku Abimanyu wis paripurna anggone talak brata ngudi wahyu ika jati nampa sasmita yen Jawata bakal minta wahyu ika jati dewa-dewa wis padha mikirke bab Abimanyu yen to pepintan wahyu ika jati enggal tumurun ana Mercapada iya ngestuaken dawuh Rama Badranaya larak mengkono dadi dewa kudu adil para marta yen sekirane dudu pintane Abimanyu sesuk meneh rasah cok ngenehi wangsit ayo kuwi wangsit ha saiki ngene tak tagih kowe Kumajaya gandeng Abimanyu ndara kula ndara Abimanyu kepengin nyuwun kanugrahan eka jati enggal dakna nang Mercapada ing supaya manjalma ana anggane Abimanyu ngestuaken dawuh Rama Semar Badranaya wa semeraina semubangi wangaruna kadinetraning aku rampu sabdaning kokila ring
kani kura saketer ana kinitunganing kum lirawu sing pini pancuk pepetoking ayambono candranira katikang culodo Rama Semar kula aturi mbiyantu dhateng ingkang putra kula badhe matekaji asmara gotra awit anggenipun badhe nyadhung wahyu menika kedah mawi aji asmara gotra asmara gotra ki biyen wejanganku inggih menika wejangan panjenengan sampun kula tampi pramila badhe kula buktekaken bilih anggenipun ngedhahaken wahyu kedah mawi aji asmara gotra. Saiki do bebarengan minta sing Bathara muga-muga bendaraku Abimanyu enggal kalgan wahyu ika jati. Mekaten Rama. Wus merahina semubangi wangaruna katinetraning aku rayapu sabdaning kukila renkani guru saketer kinidunganing gung lirawu sing pini panca pepetoking ayambono matekaji asmara gotra ukulun kumajaya sigra angedhaken wahyu eka jati ketrimah panyuwuna Raden Angkawijaya wahyu eka jati manjalma Raden Abimanyu paripurnanira Raden Angkawijaya nampi wahyu sigra tedhak wonten Mercawaja ing kono makuwun wonten Disa Madisa pramila padusunan Derwala ugi kasawaban dening wahyu eka jati saengga gemah ripah loh jinawi wewengkon padusunan Derwala sineksen bumi langit Allahumma amin. Sampunipun kula nampi wahyu Eyang matur sembah nuwun awit saking reregenipun Eyang Bukulun pramila saking menika derenging raos tan bangkit pinambengan kepareng badhe nyuwun pamit medhak wonten Mercapada. Den prayitna semuri resika balik titiyoni gandayani trisanya purnama sasi
Kilar-kilar semedi tengeng latar milang ana lintang Bima Sakti. Blekek-kukek sak dolita. Mlaku dhisik ora ngenteni, digawe becik ora niteni. Ndoro Abimanyu tak oplong-oplong tak gendong. Kraya-raya tak prihatinke. Saengga bisa nampa wahyu bareng wis oleh wahyu mak klipat ora pamit karo wong tuwa. Cencok ngono kuwi cah nom saiki iki. Angger digawe becik iki kelalen. Ngutangi ora nyaur. Nganti 200 kok ngantek pendak bodoh. Wes ngono wae Kumajaya. Mundhak ana apa-apa aku tak nututi momong aku Abimanyu ing ngantos santos Rama Semar. Blukuduk monyor-monyor. Mbahmu ora pangling iki Abimanyu. Iya. Kula Punangka Wijaya ya. Eyang Pendhita Duna. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabek. Ya tak tampa, tak tampa. Rebut cukup bae ya Abimanyu. Aku tak takon. Manut pekabaran jare kowe entuk wahyu. Iya. Saka sapa? Eyang Bukulut Kumajaya ing lenggah wonten Kahyangan Cakra Kembang. Wahyu Eka Jati. Kanggo sarana anggonmu bakal mulyakake kasatriyan Tanjunganom kaleresan. Iya. Sanyatane mbahmu ki ya melu prihatin. Mangestoni nyengkuyung Abimanyu anggone bangun kasatriyan. Aku ki selalu berdoa. Ingin supaya Abimanyu kabul anggone duwe kekarepan. Lha ku ndonga ora mbiyeh-mbiyeh. Isih matur sembah nuwun pramila nyuwun pangestunipun. Kula badhe mbangun kasatriyan. Gandeng menika sarana wahyu Eka Jati sampun kula boyong sumangga lenggah sareng mangestoni anggen kula badhe gadah sedya. Wis cukup. Mbahmu cukup saka mburi. Di layar belakang. Ngono Abimanyu. Cukup saka kadoan. Mboko sethithik ya bangun kuwi ora gampang. Wong ngarep ketrima ki mboko sethithik. Ora apa-apa, gamelan wesi sikik ora apa-apa. Tekate wis tau duwe perunggu. Ngono nek cara aku. Ngono.
Aku ngremeni ngono kaya Mbah Momon. Hah, mula saka iku Abimanyu bakal lestari anggone mbangun Tanjung Anom. Ning kudu nganggo srana-srana ora cukup wahyu eka jati. Sampun pono malah menika wau mboten namung wahyu eka jati. Nanging sampun kalenggahan wah menapa pusaka ngendho mnasta Klimasada. Pusaka Alugoro Nenggala saha Puspita. Menika pinangka sarana nggih sampun sedaya menika sampun jangkep. Aku percaya yen to bumi Tanjung Anom ki papan sing werit angker kagila-gila kepati-pati. Sranane pancen kuwi Nenggala, Puspita lan liya-liyane. Ning janji pusaka-pusaka ku mengko wis kondur ana negarane dhewe-dhewe ana kagungane. Mengko kasanan Tanjung Anom bakal anget meneh, angker meneh. Menapa mekaten leres? Bener, omonge mbahmu ge bener. Mula ora cukup nganggo pusaka-pusaka seranane, kudu nganggo ngelmu sejati. Kowe kudu tak wejang ngelmu sejati. Ngelmu sejati menika menapa? Aji. Aji tolak bola. Tolak bola, bola bucingah. Kuwi mengko banjur bisa ilang trimalane kasatriyan Madukara, kowe bisa langgeng anggonmu bangun kasatriyan. Tinggalane mbahmu Jaka Amijaya. Iyi. Lajeng kepareng kula badhe nyuwun wejangan aji tolak bola bucingah. Mengko tak wejang. Menapa kedah wonten pertapan Sukalima? Ora kudu ning pertapan. Nang kene cukup mung 6 larik kok ming sakinansi. Wejangan kemau. Ming padha karo kang titis panabuhipun. Ming basa kuwi ming genti kata-kata. Kuwi jeneng aji tolak bola bucing. Mengko tak wedang, tak petik ana ning talinganmu. Kene maju kene. Ngestaken dawuh. Yen kowe mengko wis tak wedang, banjur kowe bisa lestari anggonmu bangun kasatriyan. Kula sumanggaken badhe kula tampi wejangan aji tolak bola bucingah. Wis tak wejang. Bismillahirrahmanirrahim. Ayahku seorang pelaut. Mempunyai senjata di bawah perut. Bisa memanjang, bisa mengkerut. Sekali tembak bisa membesarkan perut. Kocapo kacarita. Tata gelar mejangelmu nanging saknyatane duka yayah siripi penembadula. Siyung ingkang kengis sigra katamaken nyakot marang janggane yen Abimanyu sigra plak kami dol datan eling Purwodursina. Gandhok blugudhug manyar-manyar. Modar kowe Abimanyu. Syukurin kamu. Abimanyu mati, Wahyu oncat, menclok. Ana Anggir Duryudana. Punakawan aja alok kelangan. Abimanyu mati.
Abimanyu, kowe ora eling Purwadukshina. Dadi sumurupmu Abimanyu. Senajan kowe mati ora bakal bisa urip merga siwamu Pakdemu Bathara Kresna kuwi ora dikembang. Puspita Wijaya Kusuma wis dicempluke awah. Malah korbane Pakdemu Baladewa. Ngerti? Baladewa mati mongko Sencaki modar. Pandhawa aja kelangan yen Abimanyu teman pati. Kok sak tulita dole iki bendaramu kenang apa kowe ora iso momong karo bendaramu iki tak titiki bendaramu Abimanyu sedo lah kowe le momong do teledor kowe do le momong do ora tewaju ora pecus kowe. Wong takon momong bener Abimanyu kok nganti tukari pati. Ora urus bocah-bocah. Muni piye? Muni kepiye? Wau niku le tindakan rak kali jenengan mboten kalih kula, mboten kalih Bagong, mboten kalih Petruk. Ndara Abimanyu mboten pisah kalih sampean. Lah kok nyucuh anak-anake sing ora pecus. Sing mboten pecus ki sampean lho sing nderek sampean ngantos dumugi sedok kok mboten ngertos, mboten prisa. Ajeng napa sampean? Aku ki wong tuwa diwaneni anak. Wani wae. Wong tuwa ora kena diajeni kok. Mula ora ana anak ki dianak-anake supaya wong tuwa ki ngajeni anak. Kurangane apa? Aku le ngeruk bandamu. Mah kleru rek leh ngomong mah kleru Gareng adimu Petruk kon gendong Bendara Abimanyu. Diaturke para pundhen Pendotruk kon ndendong lho. Yo. Aduh napasku nganti arep pedhot nggawa mlayu Ndara Abimanyu kok. Kowe ya kepenakan kok gong do ing kono kene kok sing gendong ming aku terus. Arep kepiye karang Ndara Abimanyu ki dhuwur karo aku Anak aku sing gendong klangserah. Sing necis ki kowe wong dhuwur gendong Ndara Abimanyu perkis.
menang-menangmu dhewe Gong le omong. Iki Petruk karo Bagong nggih. Mlayu-mlayu napa brangkang. Lah iki bendaramu Abimanyu kena ngopo? Sedo. Ayo mati kena ngopo? Ilang nyawane. Karang panjenengan iki ratu ning cok do mboten nganu kok sampeyan niku mboten mriksani kawula cilik kok. Ayo aku tak takon kena ngopo Bagong. Kula tak matur, dirungokke. Wau niku rak Bapak Kalandara Abimanyu ki sowan. Pados Wahyu Eka Jati wonten kayangan kene. Nika Bathara Kumajaya. Dene kayangan Cakra Kembang. Ha nggih Cakra Kembang apa ya Sela Mangumpeng. Iya rasah ngegas-ngegas kaya ngono. Ah terus nampa Wahyu sing nderekke bapak ngerti-ngerti niku. Ndara Abimanyu ki ngemasi kaperlaya ngoten. Lah sing disusuh anak-anak yo Petruk kon gondhong. Kan nyuwanke sampean supaya diuripke kanggo kembang. Aku wis ruwandi kembang. Hah, wis. Kresna kene iki. Rikala semana dilembut karo Semar ingkang mindhawani jebule Togog. Terus Puspita Jayakusuma digawa karo Pendhita Dura. Tambuh tekan ora ngerti ana ngendi cumondheke. Njuk kepriwe nek ngeten iki? Kok njuk leng kodhok leng cuntel. Ya saiki Bendara Abimanyu gendongen meneh. Ayo golek Pintasraya. Macan mudhun sangka gunung manutiling tirta anela sak wana-wasa sigra manebak manaut sang singa bareng wah aku bejo iso ketemu karo Bathara Kresna. Bathara Kresna, aku njaluk tulung. Aku ruwanten. Lho, ana sambung rampete apa ki ana matengga banjur bakal njaluk tulung kon ngruwat. Rikala semana aku sing ngilangke Puspita Wijayakusuma. Merga aku rumangsa mung tembung seklimah dadi kleruku Bathara Kresna. Oh. Mula aku njaluk ngapura Kresna aku ruwanten trima laku. Kocapa senjata nempuh Sardula Sigra. Sena Mergalayu Badar Nata Mandura Raden Setyaki.
Yayi Kresna tak trima kowe bisa ngruwat trimalaku. Ming Riklasmana mung tembung seklimah. Sepele dadi gawi. Wis tak eling-eling sesuk meneh aku ora ngomong apa-apa. Nyoh tak balikke. Wis paripurna anggon pitanggung jawab. Inggih, matur sembah nuwun. Wis mangsa Budha Yayi Kresna. Ingkang pokok pun Kakang ngestreni lan mangayu bagya Purwanto Abimanyu bangun kasatriyan. Lajeng menangkaten dipun lenggahi kemawon rumiyin kasan Tanjungan. Wis tak lunggani. Tak pangestara Abimanyu. Gandeng sedaya sampun timbul. Sinuwun Mandura nggih sampun kondur, Ndara Setyaki nggih pun kondur. Puspita nggih pun kondur niki napa keenggal dipun waluyakaken. Mengkono Petro. Denungguli Puspita Wijaya Kusuma jati-jati kedamel ora dilabih. Saged jati-jati keteman mulya Kanjeng Wa. Iya. Petro Bendara Abimanyu wis nampa wayu. Nggih mpun. Saksine kula. Nggih kalih kula saksine mpun. Ya iki padha dherekno. Bapakmu ya digoleki kon mangestoni anggone purunanku Abimanyu bangun kasatan. Nggih, mangke kula aturan tindak mriku. Abimanyu dadi pengarepane para pinisepuh lan kadang Pandhawa enggal manjinga ana kasan Tanjunganom diwiwiti maluyake kasan Tanjunganom wis paten dewa. Kresna sinayi gelung mangruk mining cakranira mulatur sing amburnawa Petro kaya wis paripurna mung sisane Angkara Murka mengko bakal tak pasrahke marang Yayi Werkudara. Aturana tindak rene bendaramu Werkudara. Gus tindak mriki Gus. Yo. Merga tamyuring wari umul ping tirta sumunduling wentis Dimas Werkudara
Kresna kakangku opo anakmu lanang Abimanyu wis nampa nugraha wahyu eka jati. Iya. Banjur nglestarekake bangun kasayan Tanjunganom syukur bisa kaleksanan anakku lanang Abimanyu. Nanging sisane angkara murka, Yayi. Kudu enggal tok singkirke lungguh sing kepenak mung tak jangkai. Sineng kang walik sandang walikat gudhek wok simber jojo wah isatro gedhe dhuwur yen kowe takon karo aku Werkudara Abimanyu kon ketok kowe wing rombo diwuh rasa gepok koncay anakku lanang Abimanyu sikilku tampanono Ojo mlayu ae. Wah. Aduh Werkudara, aku wis tobat culna Werkudara. Ora tak culke, tak kuat. Tiba segara dadi panganing mina sampak tiba ndangkamu. Dimas Werkudara muga lakon sing oleh padha diguang sing adoh sing becik tinulata muga-muga Abimanyu kena pinangka dadi tepa palupine para kawula anggone prihatin bisa nggayuh wahyu iya mula padha kumpul marang para kadang ngestreni Abimanyu padha pasangan sesanti Jaya-Jaya Wijayanti rahayu kang pinanggih wuri Yai tak dereke Kresna kakangku